semangkah anggro sumbar lindu bumi gonjing kumaldo kuntura katok kumok kancani di lumembak penyungku mambang tuhu sang Wisnu Bathara tanet yang lebur bumi walah calah iya ketoke Pandhawa genduli maju apa mundur perkara weruh kridane Peremban Begawan Durna wong Pandhawa waspadakno pancen aku ora kedapuk jumeneng dadi senopati ning aku yen ngerti wong maju mundur ora sabar rasane atiku waspadakno iki satriya Suba Negara Arya Burisrawa iki putra Mandaraka ayo sing tak goleki cim-cim aku biyen jaman Kakang Kresna dinuta marang negara Ngastina aku wis tau kencan semayan karo Setyaki nang endi saiki Setyaki metu kilo Burisrawa iki tak goleki ya. Anut aku ning Kurawa muni patine Sang Abimanyu kena ing cidra sigra menyat risaing Setyaki angambil sanjata sarasa mentang langkap Burisrawa mati pinana ketiban naga bandha ladalah Setyaki wong kunting tangting wong bungkik kakek ardelik kowe jaman sepros bareng anggone padha ngucapake prastya jaman Kakang Kresna dadi duka dadi dutaning Pandhawa kowe ngusir biyen tau aku karo kowe Pancakara urung rampung dipisah karo Kakang Kresna loro-lorone wis padha prastya dumadine perang gedhe Burisrawa mungsuh karo Setyaki ayo sing mati Burisrawa apa Setyaki wong bungkik kakek wong kunting tangting Burisrawa menungso kekamban bedahan cangkem yen ngomong telonyoran yen ngombe tak ember wis
Wah, ngarapi karo aku obatanmu. Ora watak Setyaki bakal mundur sejangkah. Ayo. Besok mati, saiki mati. Agus. Yaki. Lebaran. Iki isih ana wektune sedina kene ngomong-ngomongan. Kanggo nyenyek grawak. Kanggo nyenyek grawak. Supaya awake dhewe iki gumrikah. Kudu ana syarate. Syarate apa? Ayo ngombe dhisik. Ora sudi. Aku ora tau ngombe kaya di dapuramu. Jireh kowe. Kowe jireh. Nek pancen kowe ora nggawa omben-omben, aku nggawa. Aja wedi nek ombene tekai racun. Aku omben-ombenku aku mesti enak, mesti seger. Enteni sira. Pancen risak tak samaktakake tak gawa saka omah. Iki ning Ngrong Gendul. Ayo diombe bareng-bareng. Aku ora tau ngombe bangsa kaya ngene. Ya iya. Jireh kowe. Ayo ambunan dhisik, ambune seger. Ambune nek kaya spiritus. Wis. Ora mata. Lengopet iya. Senengane werna-werna. Ayo kanggo nyenyek grawak, kanggo nenangi jiwa raga. Ayo diombe kaya ngapa? Kadangmu padha aranjen becik. Esuk amen demo baris. Baris kang prayitna. Njagi lebaran. Kowe kelingan petungane wong ngombe. Iki wis suwe ora diunekke mergo ora apal. Ayo. Kowe kelingan apa ora? Wong ngombe sepisan iki jenenge apa? Wong ngombe sepisan iki kena diarani Eko Padmasari. Tegese Eko siji Padma Kembang Sari wis ngarani. Ngombe iki nelake sepisan segere kaya entuk siraman kembang ingkang wangi kang arum. Bagus. Bener. Kaping pindho ayo. Aku iki wae. Wis ora. Ayo kudu ngombe. Ayo ping pindho jenenge apa? Kaping pindho jenenge Dwi Maratani. Dwi loro maratani iki tegese warata. Ngombe kaping pindho kuwi warata ana jroning sanubari. Wah. Yo ping telu. Ayo. Yo. Nek kowe yo ngombe, ayo. Ping telu. Yo, tak turuti karepmu. Ping telu jenenge Trikawula Busana. Tegese Tri telu kawula batur busana sandangan. Ngombe iki nek ping telu seneng atine kaya batur dikei sandangan. Wah, apal tenan kowe kok maca, ora sudi. Ora watak ya kira maca. Nek maca mesti karo ngene iki. Bagus. Ayo. Kaping pate. Wis kowe ngombe yo. Aku wis kriyeng-kriyeng. Iya. Ayo kaping 4. Kriyeng-kriyeng padune mripate merem arep ngantuk. Ayo kaping 4 jenenge apa?
catur wanara rukem catur papat wanara kethek rukem wowoan tegese ngombe ping 4 kuwi senenge atine kaya kethek andung wowoan nek perlu rayan wah yo ayo ping 5 iki karek separo kowe nggonmu kok jek utuh yo kaping 5 jenenge apa Panca Surapanggah Panca 5 Sura wani panggah ajeg najan ngombe ping 5 penyawange isih ajeg Agus kaping 6 Satguna Weweka Satguna Weweka tegese sat kuwi 6 guna gawe weweka kuwi rumpakan anggere wis ngombe kaping 6 kuwi wis wiwit gawe rumpakan sing ora nyata jalaran kosong ngriyeng cangkeme wis ora kena digugu wah pinter tenan ya ayo terus ayo diombe ayo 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 wis arep bongko kowe kaping 7 Sabta Kukila Werksa Sabta 7 Kukila Manuk Werksa Kodanan wis anggere wiwit mendem wis pitung kaping 7 ning ngombe jedindil wan wujude kaya manuk kodanan ping 8 ayo kaping 8 Hasta Tawan Gendanu Hasta 8 Tawan langit Gendanu mendung anggere kosong ngriyeng jane dhuwurke ora ning apa-apa gandeng ngriyenge mripat rumangsane dhuwur kaya mendung peteng pandulune ayo kae sithik kae sithik ayo tutuke sisan kuwi jenenge nawa sacara-cara nawa ayo nawa sacara-cara ayo kuwi apa nawa kuwi sanga sacara-cara sak gelem-gelem dadi yen to ngombe wis kaping 9 gunemane wis sak gelem-geleme kok maune apik dadi elek apa meneh sing elek jalaran pikirane ora jejeg pikirane ora ajeg kae sak tertani ya pilih ndak yo ngono aja utuh ora ngombe kowe aku nek ngombe melu mendem aku kok negeske ora muni cerewet yo andale yo oh tak dulu gua iya apa iki dosa raseksa wangke dosa raseksa wangke apa kuwi dosa 10 raseksa kuwi buta wangke kuwi batang rungokno dadi ngombe iki yen to wis ping 10 entek-entekane mesti mendem nglumpruk kaya batake buta iki gendul iki tampan ana